iya. Ora kaya sampean. Isane ming dawuh. Ambek jajal semono iki perang piye? Awing kuku Kurawa kae pateni, kuku Kurawa kae pateni. Iso wae ming paitan cangkem. Mbok jajal kandangi dhewe. Tandangi dhewe. Le tatang tekan kono. Bareng kesekel ukarane lagi balik. Mama tandangi dhewe. Ora mung ngakon tok. Akon terus. Sekarang wong kami Solo niku bablasan ya, Man. Ya wis ora arep ngakon kowe. Ora akon ora rasa ngundang. Ya. Romansaku kok Kurawa iki suwe-suwe aku liver. Ngampet atine ora lunggan, ora ikhlas. Loro. Dul, Nur. Rene Dul, ajeng adus. Ila demet. Romansaku Kurawa iki saya suwe saya nyepelekke. Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi, aku segah dadi pengareping Karasa Tadus. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon njotosi aku Kurawa. Muni ora? Aku. Rumangsane padake. Ya ora, Mbah. Ngono, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetopi Kurawa tak ngerowo lamun Kurawa ngeroyok aku. Nek gandeng tok dawuhi Kurawa ngeroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patesmuni Cici Traksi kowe mateni Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mutar. Halo, arep wujude kaya ngene ning Pakdeku iki sing paling tak tresnani di antara Sota Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ra gelem jotos ki malah wong apik. Mang rungokke, Man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa nakal nek dawuh Kurawa sak penake dhewe aku umpama dadi Citraksi ngono wis tak jotosi ket mau-mau mati tenan kowe. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. No, medhaipun para prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen lagri daning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping maramuka mboten badhe ngepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kemantian. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nun. Nggih, Paman. Bakaryaning utama tindakna selawase lan diprayogekna anggenipun ngadheng ngarsaning manira Paman kula sejenar. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan nggih anak Prabu Ngastina Bawadurna. Sarawuh ngandika Bapak Durna, kula ngaturaken kalaharjan rawuh ngandika Bapak ing Sukalima wonten ing Datul ya negari Ngastina. Bapak Menenggan Durna. Astaka swala-sila bertapa siwalu gembal. Somorante, hawala. Kula nuwun inggih, Nger. Tansah pinangan ing kawidaten ing Sambikala sawanipun ing Bapak ing Sukalima mangya widodane Skala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung marang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sampun kula tambihaken ya bombong raos sing manah. Amawahana kabagyaning gesang kula.
amwahono kasantosaning lair batos kula mboten aku kasekejak nuwangken jenengan dika lenggah pupu Prambandono kawula nan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing suka 5 dinten sak mangke menika wonten negaring Astina nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga kasekejak nuwangken jenengan dika lenggah matening datu ing negaring Astina Koko Prabu Karna ing Awangga kawula nuwun Yai sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka ing Awangga namung denan saksamunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Astina kula tancang kucing ngene dumawaing wijang Rama kating Werdaya saestu andhatosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah kawula nuwun Yai sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing raka ing Awangga dinten sak mangke menika wonten negaring Astina Yai Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno manusia di ngadhep ngarsanipun Kakang lho diweji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung denelan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula ndak tampa siatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripin gayana ing kasantosan tatanan meringkang padha gantung sibu jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan aja nganti ana ing kemodho saur manuk madyaning datu ya dina samengko iki Kartomarmo menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Madyapada Paman Haryo wonten timbalan nggih Bapak Durna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi Tadawadana dene ingkang putra wantun ambuyungi dhateng jangandika para sepuh supados dinten sak mangke mlempak madaning Datulaya mongko menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken ewa dene kasurung nata ling raos sing tan bangkit pinambeng dinten samangke kepareng kula ambuyungi dhateng rawuh jangandika para sepuh mila saderengipun ingkang putra Duryudana mbabaraken wigatining pasewakan mugi suka keparenging penggalih paring pangaksama dhateng ingkang putra ing Astina Duryudana anggen kula wantun cumalena ambuyungi dhateng rawuhipun para sepuh madaning dhateng negari Astina paman kula sejenar Bapak Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula inggih paduka ingkang maring pengayoman dhateng abdi ing kepatihan nyata jengandika ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila sak mangke menawi katimbalan sowan ngersa paduka Gusti kula samuta ing Astina sampun malih ing wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa mboten nedya suwala tartemtu nedya mastuti dawuh paduka anak Prabu ing Astina malah sak mangke gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan wonten negari Astina tumunten hamba barana ingkang sejati menggah menapa ta darunanipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneka lan adat ingkang sampun nggih anak Prabu Astina semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggih tambuh sutaning galih pun wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu nglempakaken sangganipun para sepuh mila kados kula jangkah-jangkau anggen kula sowan wonten negari Astina pengajaping manah mboten wonten sanes kejawi namung enggal menawi sabda tama paduka anak Prabu ing Astina mila gandeng samangke ingkang bapa sampun kepareng sowan tumunten kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Astina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi kula Yai upami kadhawuhan beto barang ing awrat tuwin lampahing ing tebih badhe nampi dawuh paduka Yai Prabu ing Astina kula mboten badhe suwala kaselak raos sing manah daya-daya kepi-kepi kula nyumurupi menapa ta ingkang dados wigatosipun dene paduka Yai Prabu nglempakaken sanggya para sepuh Yai kula cumadhong dawuh ingkang raka ing Awangga hanjrah ingkang pusita rum siren
samirana mrih sekar kadung nas kandanyo ngaweh raras naning driya wonten timbalan nggih Bawana wonten dawuh nggih dinten samangke bombong raos manahipun ingkang putra Ngastina tanpa pepindhat krana wewarta ingkang sambung sumambung saengga samangke sampun dumugi talinganipun ingkang putra Ngastina Duryudana kabagyan ingkang mekaten menika kula badhe ngucap syukur dhateng resanipun dewa kanthi cara menapa kabungan ingkang mekaten menika kula badhe ngaturaken rasa syukur kula dhateng Gusti kanthi cara ingkang menapa kula kedah ngawontenaken rupian suka parisuka mangun sukane manah menawi perlu mboten mawi tang-tang kathahing prabu ingkang medal saking negari Ngastina sedaya badhe kula cekapi krana kabagyan ingkang kula raosaken bebasan tumplak punjen sinundul puyuh nuwun sewu kadidene paduka menika pikantuk kanugrahan lajeng kabagyan menika kala wau menapa nggih menawi kepareng ingkang bapa ing kepatihan cumadhong dawuh ala sing prisa piyambak nadyan kathah sami mestani bilih Pandhawa menika kadang kula nanging tumrap Duryudana nganti dumugi jaman menapa kemawon kula nyebat Pandhawa menika satru mungking cangklaan batos kula boten badhe lega menawi Pandhawa dereng atang-atang dados padhang Pandhawa sampun ngantos pinardawa gesangipun dinten samangke wonten pawarta ingkang dumugi talinganipun Duryudana bilih negari Ngamarta ketaman melaing Jawata negari Ngamarta ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya ingkang mekaten andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putri Ngastina Tanwandi menika mangke badhe ngembet dhateng kawontenanipun para Pandhawa jroning negari Ngastina menika ingkang minangka dados makuthaning Ngamarta menika para Pandhawa nadyan Yai Prabu Puntadewa ingkang lenggah dampar keprabaning Ngamarta menawi kawontenanipun kawula sami kados mekaten menika tan burung hanjurung dhateng keklempakaning kawula ingkang sakmangke boten badhe pitados malih kaliyan para Pandhawa awit boten saged nyirep dhateng mubal babaling pagebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta petanganipun ingkang putri Ngastina menawi Ngamarta pinardawa anggenipun ketaman melaing Jawata kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan Tanwandi Ngamarta badhe ketelasan kawula nek negara wis ora diadhep dening kawulane mula iki badhe saged dipun wastani negari monggo wontenipun Alendra menika krana dipun sengkuyung dening sangya para kawula sangya para nayaka menawi kawulanipun telas krana pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta
tan wurunga muspra tanpa guna para Pandhawa anggenipun mangun negari Ngamarta ingkang mekaten badhe nelangsa pepes bayu kang tapis raosipun para Pandhawa menawi Pandhawa sampun pepes bayu kang tapis ingkang mekaten dangu sangsaning dangu tartemtu badhe saya nelangsa gesangipun kembange wong nelangsa menika namung sakit kembange wong lara menika namung tekaning pati mboten dangu malih kula badhe nyawang Pandhawa menika mangke sirna saking lumahing bumi kroping langit Pandhawa badhe ngatang-atang dados bathang paman kula sejenar jagat dewa batur ya jagat pangestunggal nuwun sewu nggih menapa paduka ngendikaken menika apan kepara saestu malah sak mangke tumrap kula menika dados pancatan anggen paduka saged nyirnakaken dhateng para Pandhawa liripun sampeyan paring dawuh mekaten krana Pandhawa menika nuwun sewu kekebaan pemanggih utawi anggenipun ngasta bawat perintah negari Ngamarta sak mangke nembe menggalihaken dhateng para kawula ingkang nandhang kacintrakan mila mboten saged gagas kawontenan kasatriyanipun miwah kawontenan kaprajanipun Narendra menawi sampun netepi dhateng kewajiban menggali dhateng para kawula menika tumrap kula menika ringkih-ringkihing wong Ngamarta Werkudara mboten saged ngrembak perkawis kasatriyanipun Janaka ora ngrembug perkara kasatriyanipun anak Prabu Darmakusuma ugi tansah menggalihaken dhateng para kawula ingkang nandhang kacintrakan kados mekaten menawi cara kula lho nggih menawi cara kula tiyang ingkang mekaten menika ketingal keringkihanipun menawi sampun ketingal keringkihanipun menawi badhe dipun colong pejahipun menika nuwun sewu angel mijet poing ranti suwe banyu sinaring boten paman kasinggihan mekaten lajeng menawi kersanipun paman Hari Sukuri kados mekaten aturipun paman kula sejenar kedah kanthi cara menapa kula mejahi dhateng para Pandhawa mumpung Pandhawa dinten sak mangke mboten saged menggali babagan kasatriyan tuwin kanindranipun krana menggali babagan kawula ing Ketaman Pagebluk nah menawi jengandika ndangu dhateng Bapak ing kematian bab Karti Sambeka menika kula nuwun sewu kula ajrih ngaturaken krana kula menika rumangsani dados tiyang sepuh ingkang cingkranging samubarang kutunging nalar nanging ewa semanten panjenengan saged dangu dhateng Kakang Prembandurna mbok menawi cocok kaliyan pemanggihipun ingkang abdi kepatihan pun Pati Sengguni Bawaduna wonten dawuh kula aturi blo Kosuta kula aturi blak kotang terus terang kula mboten ngagem nggih blak kotang terus terang bloko suto kalian kula inggih babakan menapa kados pundi pemanggihipun Bapak Durna menggah menapa dipun ngendikaken paman Hari Sengguni nuwun sewu kula menika namung ibaratipun rek wonten mingking derek wonten kucing kuwalik Andre rek gambar kucing derek wonten mingking dados menapa dipun ngendikaken anak Prabu Duryudana menapa dipun ngendikaken Adipati Hari Sengguni menika kula namung derek kok nggih kula namung derek kula ngrumaosi kula menika ngeyop dhateng padha paduka anak Prabu ing Ngastina kula menika ngrumaosi kula menika ingkang paring panggesangan jengandika anak Prabu Duryudana ing Ngastina menawi kula kadangu menawi kula dipun dawuhi kula namung sendika ndederek no Kakang Durna cocok karo penemuku mesti wae cocok Depate bab apa lho aku wis maturake apa Kakang Durna ora mireng lho sing ngendi Depate Ngamarta Ketaman Pagebluk Ngamarta Ketaman Pagebluk iya anak Prabu Duryudana bungah penggalihe krana Pandhawa ora iso gagas babagan kasatriyan lan kaprajane sing digagas para kawula mula gampang gawe pati ning para Pandhawa merga Pandhawa lagi mikirke para kawulane tumrap aku ngono kira-kira cocok apa ora Dik Kakang Durna oh cocok apik penemumu apik Depate merga wong iki nek ora iso mikir pirang-pirang sing dipikir ming siji kuwi mujudake keringkihaning wong sing mau kaya ta para Pandhawa ingkang lagi mikir marang kahanan kawulane mula ora mikir babagan
kewajiban kasatriyan ora mikir babagan kewajiban kanalindran sing dipikir piye supaya kawulane iso enggal uwal saka bebaya pegebluk ing manduk ana negara Ngamarta. Bener. Ya kuwi sing tak karepake. Oh iya terus sabanjure mula aku matur ngersani anak Prabu Duryudana mumpung Pandhawa lagi repot. Wong repot kuwi daya piandele suda. Wong repot kuwi keringkiane katon. Mumpung keringkane ketok daya piandele ya suda dijangka patine Pandhawa tumrap aku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngono to Kakang. Kose perkara kuwi dirembug sik Depati aja nganti kesusu mengko ndak keseluruh dalan sing kleru. Iya, nek menurut kowe piye? Ya bener. Pandhawa saiki lagi mikirake marang kanan para kawula ning Ketaman Pegebluk. Ning nuwun sewu lho Dipate. Nuwun sewu. Pandhawa menika beda karo tiang-tiang sanes menika. Pandhawa menika benten karo para satriya-satriya sakliyaning para Pandhawa. Pandhawa menika nuwun sewu. Lantep panggraitane buntas kawruhe. Tur dasare Pandhawa menika kesinungan. Inggih menika jaya kawijayan ingkang linuhe tininggal sak pepadanipun. Mila nuwun sewu nek sampeyan ngendikake mumpung Pandhawa lagi mikir kawulane, Pandhawa ora iso mikir marang kahanan praja, praja Ngamarta digepuk perang. Ra ngaten to karo sampeyan? Nggih. Leres ngoten niku. Pandhawa digepuk perang ora tata-tata. Tumuli Pandhawa gampang nggone mate dipateni. Ngoten to? Nggih. Merga Pandhawa lagi mikirake para kawulane, mula Pandhawa ora samapta igati sawigeng diri. Nek digepuk perang negara Ngamarta, Pandhawa mesti mati. Ngaten to? Nggih. Omong gak wit gedang woh pelem pakel. Pakel. Omong gampang ning lakoni angel. Lah nuwun sewu lho, saniki contone mawon, Pandhawa niku marambah makaping-kaping ora gagas kalawan kasatriyane. Jaman Pandhawa dibuang tengahing alas. Sampeyan bola-bali gawe karti sampeka supaya mateni para Pandhawa. Napa ya kelakon? Ora tau kelakon. Jaman Werkudara ijen. Sampeyan ngapusi Werkudara, mangwenehi omben-omben nganti Werkudara mendem terus mang bondo, mang ceplungke teng Sumurupas. Napa Pandhawa mati? Ya ora mati, malah entuk kanugrahan Tirta Rasa Kunda. Nggih napa mboten? Nggih. Contoh kedua. Mbok basa Jawa mawon. Wayang niku kula disenengi niku basane kudu campur-campur. Oh. Nggih. Sing kaping kalih Dipate, nalika sampeyan njlomprongke Werkudara Bratasena babat Wanamarta. Nggih ta? Nggih. Ancase gegayohan sampeyan angka sampeyan Bratasena men mati dipangan para jin setan sing mapan ning Wanamarta. Ning pundi? Ana sing doyan mangan daginge Bratasena? Ngombe getih Bratasena mboten wonten, malah Bratasena entuk kanugrahan inggih menika wujudipun negari Ngendra Prasta yasaning Sang Hyang Bathara Indra sing yasa inggih menika pun Jim Citrasena Jim Manggaraparna. Sampeyan ngerti kelingan ta niku? Kelingan Kakang Druna. Terus sampeyan ngojo-ojoki kula jaman Banyu Suci Perwitasari. Nggih. Kula dianggep nyawiji ngetek serangga nebu sauyun kali Bratasena. Anak Prabu Duryudana duka kali kula. Dianggap kula menika menehi kelodhangan karo Bratasena, menehi ilmu-ilmu ingkang migunani tumraping Bratasena. Ning nalika semanten sampeyan kula ken mbuktekke. Bratasena kula ken munggah wonten ing gunung Reksamuka, wonten ing alas Tik Brasara. Papanipun wonten Guwa Sigrangga. Bratasena kula ken golek inggih menika wujudipun kayugong susuing angin. Nek niatipun anak Prabu Duryudana dawuh kaliyan kula supaya Bratasena dilorokake ana juranging kasangsaran, juraning pepati, Bratasena ora mati ketemu karo Bathara Bayu. Nggih mboten. Entuk wujudipun langkap Bargawarastra. Kalih sesupe sesotya mani ing Candrama. Ora tekaning mati ya tetep malah waluya nirmala temajati jati temah mulya. Nggih Kakang Druna. Terus dicemplungke segara. Napa wonten wong golek kanugrahan kok nyemplung segara? Mboten wonten. Niku merga saka akaluke sampeyan. Kula ya mung manut kula ngendikani, nek niku batal saka kabrahmanan kula. Ning merga saka madhep-mantepe si Bratasena. Bratasena ora tekaning pati ana segara, ketemu karo dewane Bathara Ruci Bathara, ya Dewa Ruci, entuk wujuding sastra cetha paripurning wangsit. Ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumati. Nggih. Kakang Druna leres pangendika sampeyan. Lah menika Dipate, mula aja gumampang, sampeyan aja gampang terus
Saking perkara niku ora kok gampil dirembuk. Waton dirembuk tanpa nganggo petungan sing ganep, ora digelar lan digulung. Menika mangke malah menawi panjenengan menika lajeng ginakaken cara-cara sing ora prayoga. Mongko Pandhawa lagi repot. Terus digebuk perang. Menika mangke malah mboten prayoga kedadosanipun Dekmate. Nggih Kakang Tuna. Oh Tuna. Wonten dawuh. Lagi sing saking mangke Paduka. Oh Tuna menika kados pundi? Kula nuwun sewu nggih, kula mboten saged matur. Jenenganipun Kurawa menika siswa kula, Pandhawa menika siswa kula. Sampun ngantos kula menika dipun sebut banci Demban Silatan. Ewadene prai wonten dawuh pangandika Paduka anak Prabu Ngastina. Kartemtu kula nyagahi, kula saguh mboten badhe mingko, Ken. Matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Kula nyuwun dawuh saking Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kula nuwun sewu. Menawi saking pamrayoginipun ingkang ngroko ing Ngawangga. Paduka Yai Prabu menika tasih kadang kadhianipun para Pandhawa, Paduka menika tasih wonten sambung kulit daging kalian para Pandhawa. Menawi negari Ngamarta ketaman pegebluk menika mesinipun Paduka Yai Prabu mbudidaya anyirep mubaling pagebluk niku mandhuk wonten negari Ngamarta. Kok ngaten? Lho nggih. Menawi mangke Ngamarta menika sampun nirmala waluya temah jati temah mulya. Tumunten Paduka mbuang layang penantang dhateng negari Ngamarta dipun tantang para Pandhawa. Endi dada nyadada. Ing mekaten saged dipun wastani bilih Nalendra Ngastina menika panci watakipun satriya sampun ngantos Paduka mbinangar kalodhangan Pandhawa nedeng ketaman welah ing Jawata tumunten Paduka anggecak perang wonten negari Ngamarta. Aduh Yai nyuwun mapunten. Doh nyono cerak nyono sami mestani yen to Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan ora wani adu arep kaliyan para Pandhawa. Menika mangke badhe sumebar warata saindenging jagat lho Yai. Sigra-sigra yen permana kanca Sigra rakinawang sesangka Nalendra Mbekmarwa sing sang Katri kumulung Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurta kula reka kiri-kiri ora nanggono magawe gelarira wang-wang Ngastina nalika semanten sama midhangetaken panjenenganipun nata ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna sateman datulaken leget jroning driya sanote Ngastina Prabu Duryudana nglenggahi kanyut nang kawardu kanyut ujare waganten wadujara wangeca nginangodra ngabang durdur manting dasare pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping muri kok seban punamu apa to kang dadi darunane ora ana matan ora ke gajah medhoco kewandilan kejawi namung utusan saing negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati Bambang Antasena wonten mancat wonten iki minggah datulaya karya cingak kang samya melat mangrombaing para kawula kanca piyak ana daya minggih dalu dalan jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
ambrakanggeng awita denceng-dencengan Pamanaryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapak Durna paman kula mriku mboten pangling kadidene sowanipun anak kula ing Randu Kumbala pun Antasena kula piyambak ugi gumun nggih menapa sababipun dene wayah kula pun Raden Antasena sowan wonten negari Ngastina janur gunung Kadingaren tumunten katimbal menapa wigatosipun nggih paman kula sejenar katuran lenggah ing langkung mrayogi kula nistakaken dawuh bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti Antasena padha raja saprata munggir cah bagus berkah pangestune Pakde Duryudana selamat tekaku Pakde aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuh Ngastina Tampanana tak gegem dadekake jimat wayah mas katuran karaharjan rawuhipun nggih simbah ploso jenar selamat tekaku Mbah aku ngaturke basaku katur yo Mbah kula tampi nggih kula tampi sinten ingkang nderekaken yo mung ijen wae kok Mbah nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah wis ora kurang kepenak praptaku ana negara Ngastina simbah patih ploso jenar gandak bleguduk soal gembol semorante hawala Antasena kuwi padha raja sak pratamu nggih putuku cah bagus putuku cah Dlonek Antasena Eyang Durna aku Eyang Musukalima selamat tekaku Mbah ora nemen suwe japa aku ngaturke sembahku ngersane Eyang Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana ya Antasena tak gegem dadekake jimat karo sapa kowe nggih cah bagus dina iki mung ijen wae kok Mbah aku ya wis syukur mbok menawa perlu kersane anak Prabu Duryudana gage matura marang kersane anak Prabu Duryudana ya nggih monggo aku tak matur kersane Siwa Ngastina Antasena padha raja sak praptamu nggih anakku bocah bagus Siwa Ngawungga slamet tekaku Pakde aku ngaturke bekti katur ngersaning Pakde Ngawungga tak tampa gawe gedhe ning atiku pangestuku Tampanana tak gegem dadekake jimat Antasena Pakde Ngastina dawuh ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sing gedhe pangapuramu ya Dik sowanku ana negara Ngastina iki nuwun sewu nadyan iki nedeng pasewakan aku gawe kaget penggalih Pakde Duryudana ning arep aku wis matur aku nuwun sewu yen to sowanku iki ora ana perlune karo Pakde Duryudana ora ana perlune karo panjenengan ingsun ora perlu apa sowan ana ing negara Ngastina aku mau jane sowan iki ora niat ning negara Ngastina ning Gandeng Jujuk Sukalima ya kuwi ning ngene mbahku Simbah Durna Sukalima kok lawange digrendel Simbah Durna ora ana monggo bareng aku takon karo cantrik-cantrik jarine sowan negara Ngastina mula terus aku njujul ning negara Ngastina Jujuk Datulaya umbul-umbul iki terang ngendanu ning kutha negara Ngastina kacena Pakde nedhenganake pasewakan tanpa taliwara aku terus munggah Datulaya mula sing gedhe pangapuramu ya Dik kula dadi ngopo cah bagus isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng sira matur sembah nuwun dadi sowanku iki arep ketemu karo Eyang Durna wigatine apa Antasena ana wigati sing bakal tak aturake marang Eyang Durna Bawa Durna wonten dawuh nggih Antasena sowan mboten betah kalian kula lho betah kalian sinten betah kalian Bawa Durna lho kali kula inggih kasinggihan mekaten Antasena piye Mbah apa panjenengan kepara nyata sowanmu ning negara Ngastina kuwi ora butuh marang panjenengane anak Prabu Duryudana ning ana wigati karo Eyang Musukalima. Heeh. Ana apa, Ngger?
Mula aku ki mau njujuk ana ing Sukalima kok ora ana suwung simbah neng kene. Pancen aku wis isuk mau aku sowan negara Ngastina. Oh, sing ning ngarep Mbah Putri. Do ditunggangi cah cilik-cilik. Ya wis men karo mbahmu kae sok metu dhewe. Tanpa nganggo tali wara mesti tanpa taren karo aku mesti klicak-kliting ning ngarepan ya wis ben. Nek ora mangani tandurane sapa-sapa Tantasena. Ora. Ya isih tertib. Syukur. Sabanjure apa Tantasena? Aku sowan Pak Simbah Durna ki nampa dawuh ngendikane bapak. Oh. Bapakmu Werkudara? Heeh. Ditimbali ana ing kasatriyan Jodipati bapak dawuh karo aku. Antasena, kowe ngerti kahanan negara Ngamarta, kawulane ke Taman Pegebluk. Akeh wong esuk loro sore tekani pati, sore loro esuk ketiwasan. Cethukulan ora iso tukul, sandang pangan sarwa larang, mula ora aneh nek Ngamarta akeh korban. Kanen sing kaya mengene iki dadekake sedih wong tuamu kabeh. Monggo kowe ngerti, wis ora kurang-kurang nggone ngrawake Brahmana Winasih Sewa Sugata nimpuna resi ing diaturi rawuh ing negara Ngamarta. Parandene gagar wigar tenantuk karya ora iso nambah lakuning Pegebluk sing tanduk negara Ngamarta. Terus aku matur bapak lah kersane bapak piye? Kowe tak kongkon swana yangmu Durna kae guruku, kae sesembahanku. Mula nyuwuna pituduh yen pancen Durna ngerti, Bapa Durna ngerti jaluk ana pitulungan. Syarate apa kudu iso ilang Pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta? Nek nganggo syarat-syarate apa? Nek nganggo pitukon-pitukone apa? Ngono kuwi. Terus aku mangkat iki. Ning dalan tak nam-nam, tak itung-itung, tak pikir-pikir, tak gelar, tak gulung. Ngendikane bapak kuwi tak estokke aku sowane negara Ngastina. Ning gandeng ki supaya mojokke karo Eyang Durna supaya gelem mikir. Mergo nuwun sewu panjenengan ki wis sepuh, nek ora dipojokke karo kahanan kadang kala piyai sepuh ki sok emoh mikir. Mula tak pojoke karo kahanan. Lek marep mojokke kepiye karo aku? Eyang Durna tak aturi paring dawuh srana apa sing kudu tak tindakake lan Pandhawa tindakake supaya negara Ngamarta walya nirmala temah jati, jati temah mulya, ilang Pagebluk sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Eyang Durna kudu paring dawuh syarate apa, sranane kepiye. Nek Eyang Durna iso ngaturake aku matur nuwun, tak anggap Eyang Durna ki pancen gurune bapak. Yen perlu wiwit dina iki Antasena arep meguru karo Eyang Durna. Kuwi nek iso ngaturke. Nek ora iso wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka Ngastina. Wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Oh sik ta, kowe iki nek mbok nganggo tatanan. Tatanan piye? Ing atase kowe iki mengko tuku kok nundung karo Begawan Durna kuwi terus derajatmu ki apa Antasena? Selagine bapakmu kowe wedi karo aku kok kowe kok cumalana candaan, kowe kudu lunga saka paman kene. Sik, iki ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Lho, kok ora duwe hak? Klebu Siwa Ngastina ki nun sewu lho Pakde. Panjenengan ki ora duwe hak negara Ngastina. Ngastina ki dake sapa? Ngastina ki dake Pandhawa. Pandhawa ki sapa? Pandhawa ki bapakku. Bapa Werkudara ki panenggaking Pandhawa. Mula nek aku nundung karo wong sok sing do lenggah ning kene iki aku ki duwe wenang, duwe kewajiban. Mergo iki termasuk negaraku. Negarane bapakku. Sampeyan ning kene iki wong dedeple. Sinuwun Ngastina lenggah ning kene iki Pakde Duryudana ki ming wong ngilih. Kala mangsa sok dijaluk sing duwe dibalekke. Oh to Pakde? Dos pundi paman? Nggih ngoten mawon. Mbangane nyemelangi. Iya pancen bener. Simbah Pate Sengkuni iki sene dicopot dadi pate ya ming keleleran ning Klosok Senar. Glundang-glundung kaya bakul semangka ya, Mbah. Nggih. Aku ki anggere ketekan wong siji kok atiku kok tratapan. Badhe Ngawangga ku ya dejere Senopati, mongko gawe ning Ngawangga. Nek upama takon kundur, dheweke ya mesti kundur. Wong duwe hak aku tinimane Pakde Ngawangga. Kabeh sing nang kene iki ora duwe hak ngungkuli Antasena. Aku ki anak Werkudara. Mula nek aku nundung Durna kuwi wis wangun. Wangun to, Mbak Pate? Wangun. Oh, ditundung sakniki mawon iso ra iso ngandhake tundung mawon. Sengkuni,
pet kok malah diwenehi bumbu malah sing ora-ora. Wis, Simbah paring pangandikan tak tunggu. Nek iso paring pangandikan matur nuwun, nek ora kelambi apa-apa dikukuti leboki koper tak suwun sampean golek kontrakan liya. Wis ngono wae aturku tak anteni ngendikane Simbah Begawan Durna. Saring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda kandhang blaguduk suara gembel semorante hawala yen kowe mau takon karo Begawan Durna apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegebluk lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya neremel Majati jati Temamulya. Oh Antasena aku ikhlas menehake aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana nyati ning Begawan Durna sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padang nanging mergo saka gunemamu sing ora kepenak mergo saka omonganmu sing sajake nembe ngias ngilani karo wong Astina apa ing tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe lho kok malah nesu-nesu ngopo to Mbak kowe kok duka ngopo karo aku mesti wae aku nesu karo kowe bayi wingi sore ora wani nundung karo Begawan Durna aku ki pujangga nang kene sakarmu kowe arep muni pujangga sakarmu arep muni nujung sakarmu ning kowe nang kene iki wong meneka kowe nang kene iki wong dedeple apa dikira aku ora ngerti ceritamu lho wong dedeple piye iki pujangga parampara rak saiki biyen iki wong ngemis goleke sego sepincuk asatama apa aku dikira ora ngerti ceritamu Antasena gak ngerti ya ngerti Mbak mbak coba didongengke rasa senengane kok sengkune iki senengane bungah nek aku kepirangan apa perlu didongengke Mbak nek aku perlu nek aku supaya damang supaya cetha damang apa senengane ora wis rasa ngono tak diceritake sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora nganti gendhoga lenga tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata ana piyai kok ampuhe kegila-gila murid terus diangkat dadi gurune Kurawa kowe biyen nek ora pamer sulapan ning kene iki ra ndek pangkat ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu lha saiki sikut kok tok babati tok nggo pakan Mbah Putri ayo wih apik tenan apik apa kaya ngono apik ora ya ta mula aku nundung karo sampeyan iki wis sak trepe sadurunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu ning negara Ngastina sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu nanging Simbah Pandhu nalika semana mulut ning Sinendal Mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata nek negara dititipke karo Simbah Dastarata sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh kamukten sing semene gedene iki ora diparingke marang pepundhenku Pandhawa nek diparingke karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi apa to sok sababe iso diparingke dening Pakdhe Kurupati merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngastina merga nek Ngastina iki bali marang panguwasaning para Pandhawa Simbah Patih Sengkuni kae ora duwe kelungguhan ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten ora iso mangani bondo negara Ngastina ora sugih kaya saiki mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibenthik-benthike saben dina aja nganti rukun aja nganti campur kuwi kabeh merga politike Simbah Patih Sengkuni apa ora kowe gentenan ora apa-apa kok nek aku kula wis biasa kok dineke kaya ngoten mula dina kuwi minangka ratu wakil arep kudrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina nek sampean ora iso ngandhake piye carane Ngamarta iso waluya nirmala Majati Simbah Durna kudu lunga saka papan kene Antasena piye lha kok dadi kewanen kowe nundung aku karung-karung kok saya kewanen saya ngias karo wong Ngastina saya ngilani karo Ngastina
bakal menehke apa to ingkang dadi syarat seranane yen Pandhawa bisa waluya nirmala Temajati Ngamarta bisa padhang meneh ora bakal tak kandhakake nek ngono sampeyan tetep jarak perkara Antasena kudu nundung karo sampeyan lho selagine bapakmu wis wedi karo aku lah kok kowe derajat-derajat karo wani karo Begawan Kuro sing arep nggo menang apa rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning jaba aku padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani lho syukur arep wangsulan apa kowe sampeyan wis marai mangkel atiku cetha nek sampeyan niku ora bakal kandhakake negara Ngamarta ki isone waluya nirmala Temajati sebab apa wis saiki ngono wae sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan bubar pasewakan ora nemoni aku goleki nggo nak jotosi nganti omong tak kandhak Sering Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika doharine ingsun harine ingsun Werkudara den kapareng kene senengane kok wong kok jarak perkara nek sampeyan wau ora ngerti malah bloko Antasena aku ora ngerti syarate apa ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora adem ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampeyan niki rak malah ngrekasake sampeyan to sampeyan dinekke Antasena bubar pasewakan Eyang Durna ora nemoni aku perkarane karo aku gak golek tak jotosi nganti omong syarate apa marine negara Ngamarta pripun Dek nun Kurawa ketapke Kurawa niku nggone sapa kok kon ketapke kagungane anak Prabu Duryudana sing menang dawuh niku anak Prabu Duryudana sampeyan ora menang dawuh nggih kula nyuwun senjata pitulung nggih sumantos samangke saged wilujeng kula menika mboten dipun oyah-oyah dhateng Antasena apa rumangsa sampeyan diadang-adangi Kurawa niku wis menang wis tentrem dereng Kurawa niku mboten wonten sing iso menang karo Antasena. Kurawa 100 ngruyuk jotosi kabeh glecak kabeh. Antasena goleki sampeyan. Kecekel Antasena nggawa glugu tuthuke cengel sampeyan. Pun mang bayangke wong kok gawe masalah, wong kok gawe perkara. Anak Prabu Karna ngawong kula nyuwun tulung, Ger. Nuwun sewu, Bapak. Antasena menika anak kula. Kula niku kadangipun sepuh para Pandhawa menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun cobi Doh nyana terak nyana sami mestani Antakarna menika setunggiling senopati ingkang boten saged nyawang dhateng mengsah kula mengsah kula menika boten baen-baen boten selamakipun titah boten selamakipun menungso ingkang kedah sak bobot sak traju kaliyan kekiyatan kula menawi Antasena menika menapa aduh nuwun sewu nggih Benduna kados pundi? Kula diandhawaken dhateng para Sata Kurawa, ngeroyok dhateng Antasena. Kurawa kalah. Kurawa perang kali Antasena kula tuku tiket pesawat. Ajeng teng pundi? Lunga saka negara Ngastina. Numpak kalap terbang. Kapal kok kalap. Nggih. Oh, wis malah ngrekoso urip kula. Bawan wonten dawuh. Kurawa dipun budalaken nggih ngestaken dawuh nggih nyuwun pamit madal paselan samangke babar pisan pasewakan kula bibaraken sampun boten wonten ginanipun ngrembak perkawis Ngamarta ing Taman Pegebluk malah wonten mawon lelampahan kados dipun damel dening pangwasaning Kuradewa sami ngerti bungah yen Duryudana menika mboten utawi Duryudana nggadahi raos remen menika sajahi dewane padha ora sarujuk sampun kados mekaten nggih sedaya menika sampun dados pepestening Iwang Mahanasa sampeyan netapaken kula Wadabala nggih Antasena dipun pejahi menapa mboten mrangung prayogi dipun rangket rumiyin pejahi rasa perlu dirangket pateni
Oh nggih ngestaken dawuh. Pateni nggih paten. Nggih, nggih. Antasena goleki pokoke langsung dipateni langsung diboto-boto barang. Langsung pateni. Nggih. Nek lengane isih disuntak. Senengane kok ora. Nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna. Nuwun pangapunten Nyai menawi kadhawuhan supados kula menika mrasa dhateng Antasena kula mboten kemawon. Samangke kula kepareng wangsul dhateng negari Ngawangga. Trima mboten sumurup dhateng lampang menika. Lho semanggaken Kartomarmo wonten timbalan. Budal kang putus ingsun kudu kedaton kawula nun yen mawit matal wasilan kaya Surana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining parangkilan. Salutasu kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Polban Jeti manggung ketanggung Joko Paloro. Inggih sami ngampil upacara ning Prabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyusrina loloto. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Ceramai Pak Ustad. Lah kok Kurawa gruduk-gruduk. Sajae kok kaya goleki Antasena. Weh ya. Eyang Durna sajae ngapusi karo Bambang Antasena. Wo lah kowe wani ngapusi ora kepengin ketuyung-tuyung awakmu. Nek ming Kurawa 100 tok klumpukke tok mrubut Antasena nek aku kalah, aku meguru karo para Kurawa. Ning kok sok baline. Nek Kurawa kalah karo aku tak goleki Eyang Durna ora gelem ngandhakake. Ora iso gawe waluyaning negara ing Amarta, ora pantes dadi gurune Bapa Werkudara. Pinututi lamun katututan namun masa prawira tiktaya Purnanggono magawe gelari rawang-wang Simbah Pate inggih nggih kula ingkang merpeki dhateng Angger Antasena. Neng apa, Mbah? Gowa jeblos gelas papan Kurawa tumbake ngrapi jati ngarepe megar kaya jamur barat. Iki Pak Di Kartomarmo, ya nggih Antasena anakku lanang cah bagus. Simbah Pate aku tak nyuwun priksa sampeyan kena ngapa kok ngetapi para sata Kurawa. Iki menika ngaten nggih nggih. Kula nampi dawuh timbalanipun ingkang eyang inggih menika pun Begawan Durna. Piyambakipun prasaja bilih boten saged ngendikaaken menapa ta srananipun supados negari Ngamarta menika saged mulih kados wingi uni. Malah ingkang eyang Begawan Durna nalika semanten dawuh kaliyan kula supados ngetapaken para sata Kurawa. Sampun ngantos ngandika wayah Mas Antasena menika ngganggu damel dhateng gesangipun Kakang Mremban Durna. Panjenengan kadhawuhan kundur menawi panjenengan boten kersa kundur sak mangke Kurawa dipun dawuhi ngeroyok panjenengan. Lah rak tenan to. Ora lidhok ujari wong daplok. Kurawa ora pisan ora pindho mesti gawe perkara. Aku niatku apik-apik ning negara Ngastina takon karo Yang Durna. Ning mesti-mesti anggere sapa sing suwan negara Ngastina mesti diangkah patine, diangkah cintrakane. Mbah wonten dawuh nggih. Ngene wae. Gandeng sampeyan didhawuhi karo Yang Durna aja nganti gawe gelo penggaling Yang Mremban Durna. Kurawa nek maju aja mbaka siji, ketanggungan. Nek ming Pak Di Kartomarmo mungsuh aku tak jami ora nganti 6 menit modar.
Mula kabeh sisan kon maju kon ngroyok Antasena. Malah aku Supata. Aku Upata aku sumpah nek Antasena kalah karo Kurawa, aku meguru karo Kurawa. Aku didadekke abdi nek Kurawa nggo kongkonan ngalor kidul suwene 20 taun. Ning nek nganti engko Kurawa kalah aja mbok salahke Antasena. Nek akeh sing mlebu ning IGD. IGD iki apa, Mas? IGD iki apa? Unit gawat darurat. Kuwi panganan apa-apa? Niku papan kangge nambani kok panganan ora. Wis ya wis. Aja ming meneng wae. Antasena wis nantang kaya ngono kok kowe meneng wae. Antasena wani karo wong tok kendarat siramu. Maju rene Pak Dene kepengin wirangan karo bocah iki sore. Mati aku. Menungso ora tatanan. Iki panjal maning opo? Diantem. Nggon sirah diantem nggon dodo kok. Ngrasake lara wae apa? Kowe iki menungso apa kowe? Menungso apa? Menungso tenan. Lah jarane menungso apa? Ing atase menungso tenan kok tak jotos ora males ming meneng bae. Njaluk mati cara piye kowe? Muk jar kowe. Panas dhewe tanganku. Jotos kok ora apa-apa diantem kok ora apa-apa. Kowe males kowe Antasena. Kowe males kowe. Kowe aja kaya ngino karo aku. Males kowe. Iya. Puprok. Kowe iki apa kowe? Kowe kon males kok malah hihi. Kowe males aja kaya ngono males kowe. Tuprok. Kowe saya ngino harus otomo. Aja saya ngino karo aku. Aku ki satriya. Aku anak pendhita kowe tak kon males kok malah hihi. Tuprok. Kowe karmu apa? Aku gak nek carane kaya ngono. Ning ati iki marahi lara. Kok ngate malah. Tuprok. Kau sik ta? Anak pendhita peng-pengan kok maju ora tatu ora babak kok nangis ki ngapa? Sakit hatiku lho, Man. Lara ngapa? Kula niku ngajar Antasena. Panjenengan prisa piyambak tak antemi nggon rai, nggon dodo, nggon cengel. Antasena niku males niku mboten. Nganti kula tantang Antasena, males aku isin. Antasena males mboten. Lah kok nangis? Mboten males ning ngenten iki, Man. Kula antem niku mau mripate ndelik ngenten iki, mendono ngenten iki, Man. Kalih ngenten iki. Iya. Terus iki ngenten iki, tuprok. Terus cangkeme kula niku dingonten kene niku ati kula kaya diiris-iris, Man. Lara. Mula kula trima bali nangis. Lalah. Bejamu ger. Antasena iki bayi wingi sore sik ngandani sapa ya? Sing ngandani napa, Man? Antasena ngono kuwi iki kowe lara atimu wis wangun. Sebabe
Sebab Antasena iki ngece karo kowe. Nek kowe iki anak jaran. Man. Sampeyan pun sembrono. Sampeyan rumakun iso ngucap aja ngawur gawar ngawur. Lho niku anak pendhita. Pirak bapakmu? Nggih. Nek mbokmu jaran. Lho jarine widodari. Widodarine keleke papat. Alias jaran. Napa nggih, Man? Omongi kok. Aku kuwi mbiyen seksi naib. Ijabe bapakmu ya aku seksine. Lho. Terus le ngandang cara napa? Ah, kowe nek ngerti golek ana ning album foto. Bapakmu isih nyimpen. Wah, glelenge ra jamak-jamak. Sak ngisoring delamaan. Jare ibu kula niku widodari. Widodari ning sikile papat. Napa nggih, Man? Domongi kok. Wis rasa kuwatir sok dilengkas kowe dielokke Bupati Kap. Napa niku, Man? Harapan jaran. Sok dilengkas kowe doyan Kalonjono. Wah, penyakit kok arepe dhewe. Nun sewu, Man, lajeng mriksa Apa? napa riyen iku dereng enten wong lho, Man. Ayam bapakmu nglidike ra jamak-jamak kok. Mula bapakmu nek nang omahku ki wedhusku tak kandhangke kabeh. Rumane jarene luwih sempit. Penyakit rek. Dul, kula waca Jawa wae. Suaramu rada seru. Ngombe sing marai sehat suaramu sehat. Agi botol. Ya iya. Dikocok ping 15. Ya itu. Iki marai sehat. Mungsuh Antasena, nyet mungsuh Antasena. Wani ora? Antasena. Bayi ini aja wani karo wong Jawa. Lah terus seminggu, antara gepok-gepok diri aku. Mangkat oleh sedia, sedia. Lho, iki ngopo iki? Antasena? Iya, Pak Ji. Arep aku pendek ning aku pakjimu. Heeh. Rada mendak. Iya. Kowe arep wani karo Kulawa. Kowe ra sadar, Kulawa ki coba. Kulawa ki pakjimu kabeh. Nek kowe wani karo Kulawa, oke kowe menang. Nek kowe jejak kecemplung telaka. Wani karo wong tua-tua. Aku bal pengajian Ustaz Burhanuddin. Kowe wani karo wong tua, kowe kecemplung telaka. Saiki ora nglasake lolo, cecuk diobong kowe. Diobong. Aku rasa ngurek. Lah, tak jadi gayel mesti waktu lah. Wong dikon ape kok gak gelem. Ayo, iki ceng maju Pak Ji mudul mau ganti. Kowe arep kejak colo piye? Kowe arep kejak colo pelak apa? Tak lah dari legane atimu. Kanto mal moso to moto celeke kena. Nek dul mau ganti, aja pisan-pisan cepeleke karo dul mau ganti. Saulane aku wis tau dadi pegawe tok setan. Hubungane apa? Ayo. Kowe apa aku sing banget cuan cari kowe apa aku sing tekan lewat. Aduh. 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 Sikul. Tagak bat. Tagak Tangeke. Tagak bat. Apa wis ra iso tangi dhewe. Aduh. Aduh. Nih, tangi ngene.
Ye, cerita kabare. Kabar buluk. Wis ketok wong kowe tibane wae nganti kepletre kaya ngono bajiku lho entuk dino. Anak berku dolan ampuh-ampuh ya, Mas. Untuk cira kowe wani karo karo padimu kowe cira bles. Kowe ngantem kuali. Kula diantem. Kudune iki kowe ndisiki. Kula lagi omong ya, Mas. Lagi omong bajul lai kula bengok sak kayange. Oh, niku le meneng jejeli sikil cangkem kula. Maslep ngono. Ukune antene ileng-ileng. Ambune. Ala mampu ketemu lemut. Iya. Balan niku kula glecak, Man. Terus tidak terus. Balan niku kula glecak. Kula nglekani Antasena mumbul bul banget. Nibuane dada kula Pak jelek kula nganti bawa bajiku. Ada nggih. Balan niku kula dicandak jelek kula bleseke duantel sak kayange. Kontal, Man. Weh. Tekan kene mau nggih nggawa gaman. Nggawa gaman. Nggawa tumbak apa godho? Antasena kepruk godho. Punah males. Males. Kok males? Ulah-ulah ora apa-apa. Antene kula gake godho kula gake tombak, ulah-ulah kula tetep kalah. Males lho. Iki penonton jek akeh lho, Tio. Penonton iki jek akeh. Kowe ra isin apa? Kowe iki Pak Dene Antasena bayi wingi sore kok kalah karo bayi wingi sore. Kowe ra isin. Wah, kula kok biasa. Ra isin. Lah, izin digo melem ilang. Kula niku nek utange melem pun kajenge. Sapa meneh ya? Sing gurung ketok. Ning arep perang kok rambutnya di lurus-luruske. Bar keramas. Oh. Bar keramas. Bar keramas. Obate apa kok rambutnya iso meling-meling? Fek Formula 4, Pak. Apa? Fek Formula 4, Pak. Ora obat batuk to? Nggo nambani tumo. Oh iya. Ngomong sing aman. Antasena. Niku sing kula goleki. Weh. Saben bengi kula ngimpi-impi kepengin adu arep kali Antasena. Dino niki kelakon, Man. Ha iya, nek pancen arep muncul maju. Non Maju. kuku kula tak mriko tak ketemu karo Antasena. Nek iso kok pateni. Terus mewan kula tandane. Antasena. Apa Pak Ditraksi? Aku butuh ketemu kowe. Rene kok. Wah, kelakon aku merono. Piye ta kowe iki? Kelakon mati dening aku. Ya nek mati, nek ora malah kewirangan. Aku merono Antasena. Rene kok. Selamat toh? Selamat. Ngomah piye? Ya pengestumu apik, Pak. Bapakmu sehat toh? Sehat. Ibumu urang ayu. Pengestune apik. Syukur. Oleh mlayu buanter banget bleduke nganti kaya ngono ae. Tekan kene kok mengalam-alaman. Antasena. Piye? Minggu sesuk kowe selora. Minggu ngarep kuwi. Heeh. Selo Ora ana acara. ra Neneng nggonku ya. ngopo? Aku seslametan gawe sumur.
Awan po sore. Babar marik. Oh iya. Iya ora ketang cilik-cilikan aku rerek iki gendurenan. Engko bar jam 7 elektron. Oh iya. Iki aku golek penyanyi sing wah. Jos. Ya ning aku ora seneng ya Pak De. Engko aku nek pas elektron aku tak mulai ya aku tak uyo-uyo ning omah. Ora masalah. Sing penting aku wis ngulemi karo kowe. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis penake. Nek perlu aja ming Kurawa sempuli jotosi cangkeme. Oh iya. Wis ngono wae, tak tunggu kedatanganmu sesuk Minggu sore. Neng kasatriyanku. Suka parisuka. Iya. Kowe pesen lagu apa? Ora pesen lagu. Iki sing lagi apik anu apa jenenge banyu aki. Banyu langit. Banyu langit. Mengko tak pisusuke karo kowe. Ya wis, ngatur nuwun Pak De. Padha-padha. Wis ya, penake ya Antasena. Ya. Kok ora perlu gelut. Kowe mrono mau gelut wong apa? Sing arep gelut sapa? Lho. Lah kowe mau sumbar Antasena, aku mrono. Nenek kula manut karo sampeyan Antasena, mamati jeneng aku tegese niku nantang, ateges gelut. Heeh. Ning kula ora muni Antasena, aku mrono. Wigatine Ngulemi. oh. Sesampeyan selo mboten Minggu sore. Acara apa? Gendurenan gawe sumur. Oh, ya selo. Nek selo mang teko, wau Antasena wis tak weling. Antasena kok kowe teko, sengkuni tak kon teko engko jotosana cangkeme. Ngono. Kene mendak nak gajul dasmu ngene. Wis senengane ngedu-ngeduru wong tuwa. Oh, niku nek ana sesampeyan rekane niku seneng. Ora lah kok kowe ra iso perang apa? Perang entuke apa? Perang entuke apa? Antasena niku padha karo anak kula dhewe. Nini kok anake Werkudara adik kula. Mulane kanthi kula wani karo Antasena, ya nek menang, nek kalah ora isin. Tutut. Tuwa kula man. Tuwa kula banget Antasena. Wong tuwa kok kalah karo canom niku nek cara kula rak wirang kok. Ha iya. Ora kaya sampean. Isane ming dawuh. Ampun jajal semono iki perang piye? Amin kuku Kurawa kae pateni, kuku Kurawa kae pateni. Iso wae ning paitan cangkem. Mbok jajal tandangi dhewe. Tandangi dhewe. Le tatang tekan kono. Bareng kesekel ukarane lagi balik. Mama tandangi dhewe. Ora mung ngakon tok. Akon terus. Sekarang wong kami sore niku bablasan emang. Ya wis ora arep ngakon kowe. Ora akon ora usah ngundang. Ya. Romansaku kok Kurawa ki suwe-suwe aku liver. Ngampet atine ora lunggan, ora ikhlas. Loro. Dul, nun. Rene Dul, Ajeng adus. ila demet. Romansaku Kurawa ki saya suwe saya nyepelekke. Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi, aku segah dadi pangareping para sadaya. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon jotosi aku Kurawa. Muni ora? Aku. Rumangsane padake. Ya ora, Mbah. Ngono, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetokke Kurawa tak lamun Kurawa ngroyok aku. Nek gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pak Di? Aku dikon. Aku
dikon karo paman Patih Sengkuni Citraksi kowe maten ana Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan iki wis tuwa lho. Kok pangan codot mudar. Lho, arep wujude kaya ngene ning Pakdeku iki sing paling tak tresnani di antara Sota Kurawa. Di antara Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mang rumokke man. Mang rumokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa, Nakal. nek dawuh Kurawa Sapenake dhewe. aku umpama dadi Citraksi ngono, wis tak jotosi ket mau-mau. Mati tenan kowe. Iki apa iki? Iki apa? Sampeyan wong geram ora? Niki Citraksi. Aku ora marah ya. Aku diwarahi. Patih sebaleke. Kowe ngopo kowe? Lah. Kowe ngopo jotos mak cilik? Sesengit. Gagawane mung doa-dawuh. Saking jere jotos sisan. Oh, kon jotos. Dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem kowe? Antasena kan ponakanku. Wah, sale rampun. Padhake wedi. Aku yo tak padhake wedi. Rumangsa keseru. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggepe kula putus. Iso doleren ora? Ora iso laen bu karepe dhewe. Mangkelake. Gue. Asem kalah cepet le tangi ya. Iya. Citraksi. Gugu karepe. Pengkat katon landheping Trisula muga markota ler kabaranan. Antasena piye Pak Di? Sing gedhe pangapuramu pancen pambeganing Kurawa. Kuwi kaya nyatane aku nek dikeroyok karo Kurawa ki janjane ming tak nggo sangu golek keringet. Ora-orane nek aku kalah karo Kurawa. Ya, aku percaya marang kadigdayanmu. Nang engko sik to. Aku kok rada cubriya dene kowe diutus karo wong tuamu, lah kok dadak takon karo Begawan Durna. Nek jane ming tak nggo pawadan di. Aku ora mentolo nyawang kahanan negara Ngamarta, mula aku duwe penemu aku tak takon karo pendhita sing ngampuh. Sing tak jujuk ya Begawan Durna Hyang Durning Sukalima. Antasena piye? Kowe iki ngopo kok dadak takon karo Begawan Durna? Selagine aku wae ing persasat pendak dina Srawung wae yen to babakan kaya mengkono ke aku tipis kapercayanku yen to ulah kebatinan aku ora percaya karo Begawan Durna. Lah terus kahanan negara kaya ngono kae piye Pakde? Pakde kudune iso menggalih. Antasena, Pandhawa kuwi ngedhep piyayi luhur, piyayi pinter tur dasare titis dewa. Sapa? Lho, kok Prabu Ndarawati? Wakmu Ndarawati. Oh iya ya. Lah iya.
pasrahke perkara iki marang Kanjeng Koko Prabu Ndorowati pasrahno Antasena aku percaya Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandung katentreman lan kabagyan tak kira jagat iki mesti bakal tentrem ayem Ngamarta bakal pulih kaya wingi-wingi ngono ya Dik iya yen ngono aku nyuwun pamit tak bali nang negara Ngamarta tak matur karo Siwa Darma Kusuma yen perkara iki tak kon masake parang Siwa Ireng mengkono luwih becik ndang Barya aja gawe geger negara ngestina mengko mundhak ora prayoga kedadeane aku nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngger Antasena ya Pak Dikarno Basusen